Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kia warung bansaan guys yang Tegalan. Bansaan sawah. Bansaan yang Tegalan, pitik ngendok guys dibansai. Alhamdulillah. Pitik lagi ngendok, jadi kita bansaan pitik ngendok. Tar bansaan tengu-tengu, tar coro-coro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ambil kadal-kadal. Ceblong-ceblong. Gua sung takan oleh ngadi, Mbak Mon, Lek Tri. Kecapek balik nang ning gurika. Ditutup. Mbak Ica. Nutup sing genah. Mbak Ica iso diet sedina. Aja mbahas ngono kuwi, sensitif kuwi. Aja ngomong diet, aja ngomong anu. Bocah nek diet aja diomong diet. Yang rame. Jadi masalah. Pokok diet ya aja nek sing mbahas. Yuk coba diet guys. Jadi intinya Ica enggak diet. Yuk. Del. Penting aku apa? Ngguri kameranya ditekek ngono lho Mas. Mas ditekek ora kok ditekek mati ngono. Enggak apa iki. Ditekek di anu ngono. Oke guys, iki pujutan dari berkate lho. Oke anek greh ini ikan roti terus balur crispy anek kulupang tempe tahu dari Bangladesh. Arep bancaan yang Tegalan pitik ngendok. Alhamdulillah. Bancaan pitik ngendok. Aneh ya pitik ngendok. Bancaan dok bunker. Alhamdulillah. Guys, iki wis teko Tegalan. Dilopake leh maculi wis ombo banget. Gulutane ngeri, rapi, wapi, jos, kondang pokoknya itu loh. Sampai ke kono. Cari rong kedok tok. Yuk, tak kedok. Ya, tak kedok. Dikit, Bos. Ono lewate kene lho, lewate pinggir. Bola. Bola. Lho wonge lho bar mancing kapan ket kok kono sawah. Karo aceng heeh. Wis mantap wong dene mboke Mas. Bae macule teko kono iki guys walala. Urap sing tak omong nemeng ne. Urap iwak roti. Sambal. Heeh. Acel Pak Ji. Sampean mesti ngaret. Pak Ji ngaret. Mesti nang mbawon. Mae bar panen ndi inane? Panen jagung. Jagung. Lagi panen. Ayo Mas. Insyaallah mengke Mas Al nak mriki. Nak gelem tak gawane pacul, gawean pandhe mriki. Niki penak pacule. Pandik ini terkenal guys tekan dindi. Enak pacule. Ya Mas Al nek rene kok gawani pacul. Mas Al nek rene gawani pacul. Gawani pacul kali harit mengke kula pesen ki harit menan. Menjangkul guys Pak. Wapik kulitane ombo. Teng mriki no gaweane. Wes gak wawang wong macul iki semangat. Pacole apik sale. Mantep. Baik gak iso guys ngguluti ngene iki gak iso. Mbah Marsam ngene. Sing meskipun Mbah Marsam petani ket nom sampai saiki dhek ngguluti ngene iki gak iso. Mesti kongkong wong ke disek. Kapan dhuwur iku? Lah ya iso tekan dhuwur tak kira to sawane iki tok to, Pak. Kae kan iso ya tak pembuangan nawung Pak Lurah kae kan. Heeh. Kae kan gak digarap. Gak tanggu kan. Wis parep iki. Wis
sih tahu tak mudah kuatan ambil apa kuatan full jenis boy ay ngandur ya pak ayo kita pasti bantai ibu tak ngendok selesai betul ngendok nih kiai kiai Perdi kiai Mambu Gus Perdi panggangnya dibuka, panggangnya panggang apa tempe? Wak laut gitu awas lo jagungnya juga sampe ke itu jagungnya juga tidak nih ini jagung juga tidak oke senyata gue ya Allah, sana kayak Pak S digawe ini gelas kalau cuma kekis kayak wedang di plastik statik sopir tak begini ya guys, ini sampai ketemu lagi sama Pak Kandel di kebun. Nah, ini intinya bawa sarapan untuk makan bareng-bareng. Ini tujuannya terus terang saya, buat saya tuh semoga semua Bismillahirrahmanirrahim ya, semua family subscriber dimanapun berapa kalian nonton TV selalu sehat, amin, umur, amin, istilahnya usahanya. Sama lancar dalam usahanya masing-masing ya. Semoga sehat-sehat selalu. Saya terima kasih banyak atas supportnya, atas dukungannya segala. Wah, pokoknya nggak terhitung guys, nggak terhitung nilainya, nggak terhitung ya. Luar biasa. Terlalu begitu perhatian banget sama family online segala macam, begitu perhatiannya segitu besarnya. Pokoknya tak lupa Pak Kancil ucapkan banyak-banyak terima kasih dan hanya bisa mendoakan dari rumah sini semoga semua di luar sana di Indonesia di luar negeri juga buat Mas Al keluarga besar Mas Al di Blitar Mas ini pokoknya Pak E terima kasih banyak deh. Banyak kasih nangis Pak pertama ketemu tuh wah betul-betul terharu ya ringan. Terharu juga pokoknya saya itu menganggapnya apa ya dapat sebuah keluarga yang pokoknya benar-benar the best lah istilahnya sekarang itu benar-benar the best ya. Terima kasih sekali Mas Al, semoga sehat-sehat selalu. Amin. Mas Jimmy, Mas Angga juga keluarga di Kertosono semoga mamanya semoga ya selalu sehat selalu. Amin. Semua intinya semua apa itu berkah dan bawa rezeki yang lebih banyak. Amin. Alhamdulillah kecil amin. Yo, sarapan. Madang sarapan. Enak piringnya memang loro. Godong ya enak, sampein piring. Godong jati lo. Kok apa godong jati, Cah? Lah iya godong gedang dikek godong jati. Kae lo ndindik kae lo. Wes. Wiki aja ndandang ngoca nek mlaku jagung-jagung kok sok ndandang ae kok. Jagung kok diituk-ituk ndak. Wangen itu spoil guys. Entar yo kegeden broyong tenan kok. Nak mlaku yo aja ndandang diomongi kok so matam ki lho ndelok-ndelokno lho. Wong deme nek jagunge kok so lungo barang ngono mbok didelok nguri apa kowe aja brak bruk. Wong rek. Oh. Wah senengane seneni. Mudeng ora iki jene. Kepak arek ndi kae? Iso, jenenge banyu tapi eman-eman. Eman-eman Pak Arpi iso ning kalenan, guys. Rasa godang jati. Mantap.
Kowe dhewe berarti aku rumangsa berarti ya pare ya. Pemandangannya kok ini wapik banget tak. Kok ini ki gambarnya wapik banget. Tenan. Kono kayak pari guys ngisor kayak. Ki pari. Gak lucu. Pemandangannya apik tenan guys. Bagi nek maju tengah iki malah gene jagunge cah, tapi nek mundur wae diomongi ngeyel lho, mbok ilesi lho. Ndoyong kuwi lho, Ci. Sandandang e matane. Tenan api langitnya cerah alamnya sekitar ya sadu Mas, keberkat bosku, berkat ala-ala guys. Iwak parek nganune pak iwak roti ini. Enak sen. Aka sen komen jenis itu mahal mas, ngono. Kurang larang dek. Iki iwak asin sen larang cewek. Bener. Kini sih, pak iwak sering masak ngene iki cek jaman. Pulang cek nang Bandung kene tuku ngene. Iki biasane nak sayure lodeh, ogadokane tempe bacem. Terus iwak asine yo ngene iki jambal roti agak roti ya sing ngene iki jos niki. Ning jambal roti ini. Dagingnya mah kok daging sapi cuma ikan iwak asin ngono. Tapi gak terlalu asin gitu ya pak. Tak cuel sih dia gak terlalu asin. Gue ngilang asin nih, ben ke asin. Ini penak aja. Banyu dikom, nang manci. Banyu panas, dilu, gak banyu panas. Terus engkau gak ngendure kertas koran menunggui. Asin nih hilang. Korannya sopo nih. Ya butuhnya jenis kertas. Jenis kertas, buku ini ya kena. Yes, nah. Apa gitu tempe? Jadi nak dipakai, asalnya ki menguap, kandel nang kertas wi. Ici,
Kayak iklan ding karo Wisnu. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo semuanya pamirsa Mantan TV monggo makan. Karena enggak makan. Luwe. Gatoke kula bewasin. Balur tepas. Tipis. Semuanya. Ini kan anggar wong seneng. Iya tepas we. Enak. Bae melaut jam takon ngersi rantai-rantai nang tok we dak. Anu. Rantai mah ngersi nang dong. Mungkin dirata no kita satu janganan untuk budak ngerti kan untuk budak asli untuk apa asli lah asli buka resik gundul lagi apa sate pukul Leo tanpa ngomong digawa mulai-mulai digunduli. Ya iya mau orang ngomong kok gak boleh orang ngomong kok itu kan sebebas kan Pak Tuyul jalan rambutnya wapi ya panjang umur hei lo isin tapi mulai isin isin wong saya lagi ngarep kamera kayak mergo gundul sega kulup harapan sega urap. Sega urap. Sega urap. Bancaan dok bunker. Jril rene jril. Ajak mlaku ya aku macul anggone tangan celok-celok. Pak. Pak. Lah terus kene wah apa aku? Wong donge urung saiki nonjoke wis bar. Mbok. Menak badhe 200 ronrono yo gak apa-apa maksude ngene. Terus e wah apa to, Pak? Ya ora apa maksud duran-duran ngetok ngono lho. Yo aku malah isin aku malah kok. Isin maksud nang ngono ndo gerak, Pak. Maksude iki piye? Nonjoke sale wis bar, guys. Terus menung ngetok yo kudune bengi. Engko bengi. Bancaan. Biasanya perbancaan pendudukan. Kenapa? Waktu ini sore kan. Nih. Harapan. Empon. Empon Pak. Niki empon beto banyu adem. Pak bakul es. Wisnu. Nah, dari mana nu? Ijo kah kilo? Joy sini sin. Ijo kah kuntenan? Wiyo lapo yo je enak no tempe tahu. Lawe tempe tahu wasin. Mantul ya. Kan iwak laut sing gawe dhewe ra dicatat-catat. Iku. Tapi kuwi asin gak Pak menurutmu? Yo asin nah, kan kae jenenge asin. Asin. Asin kan enak. Gak terlalu. Gak terlalu. Tapi kuwi tenan di kuwi dikewekno. Di kertas koran kuwi nang ngure nang kene rene koran. Ilang. Asine ilang. Jadi yo gak begitu asin. Ini ke sarapannya ambil terasi terus goreng juga mantul. Ini
Ora penak. Ki mas tak bungkusne. Ndi mong bungkusane mong? Kaya apa? Kanggo lek ngati Mbah Mun lek tri. Mantul. Guys, mari do sarapan kabeh, guys. Do imbuh pindo kabeh ger-ger alhamdulillah. Mangan yang Tegalan ki mesti do imbuh-imbuh. Sah do tenan. Ngam suasane mangan ning mah nek Tegalan nek beda ya. Iya, beda. Tapi ini ya wae nek menurutku yo gane bedane perasaan. Pemangane omah nang kene padha ae gaspol. Enak ngene. Bisa aja deh kamu, cantik. Ini Pak kopine, Pak. Kamu iki Pak, kopine terlalu mengateng. Tapi trah yo bener, Mas tau mau mangane omah karena Tegalan iki emang seger ning Tegalan emang yo. Emang bener kok. Mas teh nek kowe kan seger kabeh ngono lho maksudku. Masuk gak? Tapi dia giliran anak iwak wedus. Dia apes ya. Cuma kudu niki nek perlu kuwi awake dhewe iki nang omahke aja nek lawuh nganu, lawuh-lawuh enggak aja nek. Oh, saya nek sing iwak sapi. Iwak sapi ngene malah nganu. Iwak sapi direndang kan kena diwetno. Kena kayak pleaser. Dengatne panas. Ngono ae malah. Malah gak nek lawuh malah. Kono kan kok ben manis gotok. Yo ora kok nang. Tapi ki yo aduh. Mangan iya aneh ya. Piye? Iwak enak kok gak doyan. Akeh Pak ngono kuwi tunggale tapi baksone doyan. Baksone doyan. Akeh tunggale ngono. Sese sampekno. Tapi yo apa manuk apa ki? Kilo. Astaga tim tak kira manuk. Suarane kok manuk e. Tak kok kira manuk anakan. Ya wes ngono ya guys ya, makasih banyak buat semua family online dimanapun berada yang setia like, comment, subscribe, anti skip selalu, setia nonton video nek dhewe. Matur suwun banget, sehat-sehat buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo lali. Mantul. Skip. Wah, juga dia. Juga dia. Apa nih? Ijo. Ya, baik kuih yang saya. Karena anjing paringan. Nganggup kuih gak, Bo? Udah. Yuk. Masa orangnya ngarep gila-gila. Masa baik. Ya, ambeng-ambengnya siapa kamu? Ya, tinggal sarapan. Tinggal sarapan bareng-bareng gak ya ambeng. Baca andok gundong. Nganu apa jenenge Mbak Dok Mas apa mong? Kak masak, Mak. Ngedok mie, Mak. Oh, ngedok mie. Buat bungkus nanti.